Iki kerisake teko bro di bengi. Hai girno. Teko kricak aku. Wis mulai dulu. Teko paku. Paku beton. Mulai di atas. Naik ke puncak gunung. Dalam. Iya. Semen putih. Tuan no, ya siap. Sesuap apa lagi? Pulau mana? Ini kasih. Eh bu, ngisis bu. Iki wes ora lincip, wes profilan halus. Ngisare sis. Ringir res propilan jos sing isor bagiane yai open isor naik ke puncak gunung wah larane pirang-pirang pakune tadi iki kan ini ya ibu ya notane yes mulai hancur kabeh kayune empuk kayune nek rana sing empuk anggar diuncalno kono ah kula nomah heeh lek diuncalno kula nomah kene lho gampang. Kenge. Engko sangko tak openane aku wae. Engko tak usungane tak uncalne kene. Kayu bakar dadi kayu bakar. Engko ana semen yai. Semen putih. Saya isi tak tahu nak nak isi ya. Entah berarti tak tahu baik. Aku tukar semen bro limo. Eh jaman sih leren. Palu. Bener nge. Kau wajir remek. Kayak ngedekno cagak listrik. Yo diangkat jentit lho, Deben. Ke gayane tak uncalno kene kabeh. Tak weno wong ah. Wis apa sing gelem.
ganti iki yai. Apa nggih meja rias. Wis no wis. Diukuri lagi ape. Masang pralon. Tak tukokne lem sik. Tapi mantap ringkes nek pinggir tapi ya harapannya halus tenan jos iki tuku kayu neh saudara 100 biji neh Buma, Mbak. Enak ndelok. Oh. Enak. Loh, wis aktif kena dagu ngising, besok. Ki nyalain dhuwur, Mbak. Ki dipasangi, mau. Wis mantep. Karek iku mau dhuure sing urung dipasang. Senjatane panas dingin sower oh sower Buma Mbak munggah eh dhuwur ape dhuwur oh gak apa-apa aku gak dadah Aduh, di atas. Oke, wis anak dicari. Biji loro. Telu sing dicari, saudara. Mbak Warti, kue ngobong kayu, kene ngobong kayu kok guru rumah pirang-pirang jiboi. Mau nyanyi tak kada ni? Orang kanggu aku, nengke butuh gawa mbak. Iya kia, gawa lah. Wes karing sok iki ya, kau nangkong. Lulu. Kenapa gitu lo? Lepas nanti sok iki kepiye? Ngononan tak, buk gotong ngononan. Orang sabar sok. Mbok. Kok sing keberkan, Mbak. Ono brune keberkan kayu. Siap ke atas main dhuwur. Tinggu minton balik di sana tinggu minton mangkring nek motor
tutup sesuk kerjane. Iki keramiknya tekan neh bro wis 15 biji. Yai ngenati iki lho. Durung iso gawe meja rias iki ngrapekno iki lho. Bisa terapi yai yo resik. Nanti iki selurus halus anji wonge kalem kan halus rubuk rubuk gede kabeh kayune. Iki sedang ngatek kare mapani. Wis cor-coran kabeh. Spesialis perancang. Khusus merancang lho. Bun-bunan. Lagi tutup tanggane karena ulo iki. Asline tutup den. Alate canggih ngene lho, wer-wer-wer to. Tanggane karena ulo. Nanti sebabat terutup ini ya aslinya manggone bulungan ini saya wedok bulungan ini aslinya tutup iya, tak pasrah nanti ini bagian mesin ini ngerayang wer-wer-wer iya mau bawa ini
tak setel no Anwar Zahid cek. Anwar Zahid. Anwar Zahid, aku gue HP ya. Berisah buyu. Bele. Mula. Tuku keramik nih bro, 10 biji karo tuku sirup 10. Sirup iki ana prambos. Wis, jare Imam prambos iki. Leci, leci sing enak. Jana selawe nek kana. Jana selawe lek nek kana. Tak juga 10. Karena gue coba. Jamen wayah jamen istirahat. Wis suwi cagak-cagak ngene iki lho. Aren mrejingi. Wayahe panen dalane rame. Kombi pirang-pirang. Angger to rancangan ge munggah ya. Tanggal 5 Bro. Kamis dibing. Meruntuh selek rano angine. Iki garuki.
katukane mbok limo mo lek. Gun mami nyekantung. Pinu. Sedap. Car ngecar. Api-api aja. Sik kena. Eh, mulane tak tukar karo sik. Endi? Ki margo mulya. Pas doe le. Ora pring karo kanggo tak jawane. Heeh, gowo. Wis aku kan aku. Iya, heeh. Kebetane tekan guriku dak pas iki dikai juati biru. Heeh, tak eling-eling karo juati biru. Iki gak terblung lho Mas. Ha? Aku bakal ngeter. Ora kober. Hei, aku ora kober iki dindani opo kok. Pengecoran. Kuantil kantil lo. Jadi super super saya. Kene, gue nih kan lumayan orang tua itu sepet sepetan gue lemari si cilik jadi turak kayu. Calonnya gue apa itu? Ya gue ini cilik gue nolak butuh rawa ngape? Eh iya. Tinggal nanti kau terus setengah payu gitu. Siapa masuk? Pilai bringe sing apik. Bersih, bersih. Aku mau tuku semen bro, 10. Lagi balik pisan, si kurang pisan kas. Adi lek. Woi, hawa mlemu lek. Hawa mlemu ning ngene. Ngusungi pasir, pasire tekan eh. Tak cicil sithik-sithik. Tak inggir no mau besok lubar tak tinggal terus sarapan bakul sarapan si pasir satu terus benang tiga terus semennya 10. Aduh. Harapannya yuk. Urung dimakan harapannya urung kober. Wis dibukai garing. Wes lautan saudara lautan.
Hari ini ra blonjo iki mau saudara. Ora ana blonjonan. Dadi ini halus-halus. Semene sing lek kok tuku ndek iki lagi kalong sithik. Sing tinggu sing di anane saudara. Tidak ada belanjanan iki mau. Wis do istirahat. Nutup lawang. Udah pulang, wesongi ngerjani dhuwur kupong ora udan. Nek yai ngresiki iki yai dhuwur sih kurang loro iku yai. Terus iki ngerajin iki halus mulus. Ya jos tenan neng kalem aja. Garapane jos. Sambal idit serit. Mantuk. Istirahat. Timbar masa ngono resik-resik ngono. Dikin. Ya noto sare tiga noto sane. Iya ora siji kok. Eh dunak kono ae to wis ah. Ora jipo jipo kono pondok iki kon jipo dhewe ora jipo jipo. Eh. Mulih jipo yang jipo. Ora jipo. Ora ono ae. Dunak sare iki kenane. Anak mana no? Angger guri omak kono ah. Aman. Iya. Yeah.
Ben kuat dhuwur arek. Di seling, seling karo iki. Nek kowe iki loro kono sing anyar siji, kathah. Aja kurang rasa ketok. 2 tahun. Iki sing gedhe balon gedhe ra nganggo iki aku. Sing anyar-anyare. Ben nang pinggir-pinggir yang cilik-cilik. Nggo serpan-serpan, nggo selamburan niku tok. Selamburan tengah lho. Istirahat asar. Kekangnya berakhir 2. Dua tajiah. Enggak bengi dak do nganu do tahlil balane mul. Moro tuane kangane bojoku lek sediloki bojone nganu lho bojone gak Dek wis tak nganu wong-wong mau ah. Nah aku gak tajiah aku ah. Aku kekaduan, aku sibuk ah, saudara. Aku dhewe jurusan ora saudarane. Aku ra nunut-nunut ah. Ya sing berkepentingan berkepentingan. Iki sing wis lumayan dhuwur nggih. Oh, banyu ben ora munggah. Ke kamar mandi rada dhuwur sithik apik ngono wis. Wis sip, wis ora bakal rono banyu. Karo banyu bae kok kene ya, kok iki sih sembang ini. Heeh, cara nggo ngepel lho, Lek. Ngepel. Bisa mlayu metu kabeh. Eko dhuwur kok. Eko nyimbangno tanah. Perapian, bagian perapian ya. Bagian perapian pokoknya. Yai. Mbon di miss call dak wis ra. Engko derangan wae. Aku nek kene terus iki. Kidak motor ya ta. Aku ngubah motor suwi yo. Kene kene kono. Sing atas sesetu nyuplak ganti besok berai hari Jumat mesti cari kabeh karinya saponi bersih besok berai istirahat. Saponi resi. Dirapino yai. Mantep. Gurung ana lampune peteng. Sapa iki kabeh? Kitirung bar saudara. Kene tak gawe sing kasar. Saring ngarep dinding, nggone kawong tuwa kepleset.
Nek ngarep musola boleh. Tak sing kasar. Jadi aku nek medun nggone banyu ku. Ben ora lunyu. Nek iki rada dhuwur. Tak kon dhuwur sithik. Nggo musola kan di atas. Mantap. Semene kari telus tugel. Satu tukune. Mau pulang jam 5. Berserse kabeh. Gabah. Segala minyak pirang-pirang ana minyak isi ulang. Wih, ngaten anyar, mateng guys. Bujine midi, rasoan. Motor saya ini kilo PCX dan terbaru.